ngelmu iku kelakone kanthi laku lekas lawan kasegese nyantosani setya putya pangakase ngelmu iku kelakone kanthi laku lekas lawan kasegese nyantosani setya putya pangakase Putra Pandhawa tata kadewi saya Indriaksa Sara Maruta pawana Banamarga pawana Banamarga Indriaksa Sara Maruta pawana Banamarga kece wali kece sadat setan wali kobra anak-anakku kabeh kala yuwana Brahma Satapa kelawan Niramba Dewa ayo padha tata siyaga kawula nuwun wonten timbalan ing dawuh Kanjeng Rama Bathara Kala nimbali dhateng keng putra kula pun Brahma Satapa wonten dawuh menapa Rama wonten dawuh menapa Rama kula pun Niramba Dewa titi mangsa dawuh timbalan pukulun Bathara Guru
kinen gawe sungsang bawana balik karang kabolotan jebule ana kang ndombani ora ana liya para Pandhawa kang dadi bebeteng cagak minangka tuwak Semar Badranaya lajeng kersanipun kados pundi aja mbok kendhoni nggonmu dandan kepara kenceng ana ayo mangkat ana ing karang kabolotan rawe-rawe rantas malang-malang putung mbah piye carane bisa nyekel Kyai Semar Badranaya kang bakal dadi mangsaning Bathara Kala siagakno wadya bala para jin setan priprayangan kabeh piyuki badhang sayuta karang kabolotan nganti kaya ketabrak dong banteng
Maju, maju, kemudian. Redo mawur mangawur-awur wurahan tengaroning ajurit kang maguru kangsa tata kaya butula war pandriting turang gwesti ora kata ingkang suwaca lelayu sabit watatita durung swinggonku lumaris kepranggul satriya gagah perkoso gedhe dhuwur godhek wok simbar dada jenggureng ning ora medeni. Gus mara kake mandeka ngaku sapa jeneng mulan kowe saka ngendi? Yen kowe takon karo aku ora dedhe kali-kali. Satriya Panenggak Pandhawa mijil saka kasatriyan Jodipati unggul pamenang. Werkudara sing dadi kekasihku. Werkudara ki kowe to? Ya pancen kepara nyata edian. Tau tate krungu kondange lagi iki petuk menungsane parat. Oh, Werkudara ki iki to Di. Ayo iki, wah, ngerti mau njaluk foto. Wah, ya ora ero sing viral ning Facebook Werkudara ki iki to. Iki ana barisan segelar sepapan payunge mekar kaya jamur barat tumbak ing rangah kaya landak sewu. Iki barisan saka ngendian kowe sapa? Kowe takon karo aku. Aku iki golongane manusia penyembah setan. Nalendreng parang ronceng. Jejulukku Prabu Brahma Satopo. Putra Bathara Kala. Kala Yuwana aku. Werkudara. Apa? Semar Badranaya ndi? Semar Badranaya gorene. Yen kena ndak rembug kanthi serane ngaris luwih becik lunga Semar Badranaya. Arep tak tok ndi apa? Bakal ndak pisungsungake marang sesembahanku. Pukulun Sang Hyang Bathara Kala bakal dimangsa. Ora kena kowe ngepok senggol karo Kakang Semar Badranaya.
yen kowe wani kepok singgol Kakang Semar Badrana ya mungsuhmu Werkudara edan wani kowe tanding karo Nalendra parang ronceng Prabu Brahma Satapa apa apamu maju legane atiku edian sumbarmu maciya kaya mentas Megara Anyar kaya bisa ngletak wesi gliken dilat wesi abang tamatno sastra jendramu aja nganti tumpang songgonmu maca japa mantra ketiban tanganku ora bengkah buroni batangmu dening aku legane keparang leng indriya mangu mangungkung kang sowan rimang ore do ngawur
Werkudara yo manuta tak bondo nggih barat sapi jagalan luwih dhisik Edian. Edian loh waduh ana menungso gedene sakmene parat. Ayo ora usah kaget bebangal ora gelem pikat saka karangkat tempel kelakon tak bieteti. Hut. Us. Hut. Hut. Aduh, mati aku. Pas. Prajurit saka Nusa Kambana ngendelong iki Nalendra parang ronceng Prabu Brahma Satapa kang dadi mungsuhmu Barat. Ana wong klemar-klemer midak pendeng ora telek
walik tembungmu. Oh, walik to ki mo. Sapa iki? Satrio Panengah Pandhawa Raden Arjuna kowe sapa? Nalendra Parang Ronceng. Prabu Brahma Satapa. Ayo. Semar kon mrene. Rubuhna dhisik Arjuna. Wah, kelakon bengkeh dadamu parat kowe. Hot. Hot. Mati dening aku Us. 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 Edian tangane lumer nang antep parat. Lo. Yan. Lo. Jojoh keris kelakon brodol waduk parat. Hot.
Sumangkahanggro Srusa Sumbalindo Bumi Kunjing Kumaluto Kuntur Ketok Latalah Pong Tete Wangkala Lodra Raja Dewaka Aja dikira cukup semono kekuatan saka Nusa Kambana Werkudara mungsuhmu aku putra Bathara Kala Kala Iramba Dewa Tantangana legane katiga aja liya mungsuh ayo Werkudara Ayanana bisa ngembrokke Ramba Dewa kaya dene ngembrokke Gunung Semeru tabrak dong banteng sirna dening aku Sumangka hangro sasumbar mati tenan aku.
Edian. Ah. Push. Oh. Hot. Push. Ah. Hot. Push. Go. Hot. Push. Ah. Perkutara aku arep mbok kapak baru. Berarti aku. Radalah Nyoto Surasakti Mandraguna Werkudara karo kowe Janaka. Kowe cawe-cawe karo perkara iki. Kowe mbebetengi karo Semar Badranaya sing bakal dadi mangsaku. Dasare kowe Pandhawa golongane wong Sukerta. Kowe kelebu dadi mangsane Bathara Kala merga kowe urung diruwat. Saurunge aku mangsa Semar Badranaya. Luwih dhisik aku mbadhok kowe Werkudara karo Janaka kena tak nggo nyamikan. Dasare umur-umuranmu ya pas-pase. Umur-umuran 40 kuwi wah pinter-pintere dipangan. Nek umur-umuran 30 kuwi sik rada nganggo marai barang. Apa meneh umur-umuran 20 tahun wah lek ngajari nganti keju. Lah nek mangsa wong sing umur-umuran 15 tahun sik amis sambune. Dipangan wis ra enak. Nek sing organ ya panggah kolu.
Neng aku ya tahu, Ding. Ora rasa buka kertu. Werkudara karo Janaka tadah para mangsa. Dulur tuwa teko Kakang Wisnu kok ngrusuhi adine nggone golek pangan. Kakang Wisnu, aku ki arep golek pangan aja mbok rusuhi Kakang Wisnu. Kowe apa ora nyawang he Bathara Kala? Sing arep mbok tadah cara mangsa kuwi sapa? Kuwi momonganku. Para Pandhawa kuwi wis dadi rengkuwe Bathara Wisnu. Ayo. Sapa wonge kang wis direngkuh dening Bathara Wisnu padha karo mlebu ing sendhang pangurmatan, ora kena kok tadah cara mangsa. Lah nek Pandhawa ora oleh tak pangan, Semar Badranaya tak pangan. Ora kena. Semar Badranaya kae nadyanto kawula alit nanging kae isih pangrengkuwe Bathara Wisnu, ora kena mbok tadah cara mangsa. Wis tuwek iki. Mosok ya ora oleh tak pangan. Apa kowe doyan nek mangsa wong tuwa? Wah, tuwa kom banyu anget isih gurih lho, Kakang. Saiki iki apa anane tuwa ya dipangan tuwa anane kowe. Gelem bali apa ora? Ora kena kowe ganggu gawe marang Karang Kabolotan utawa Karang Kadempel. Utamane ana ing desa Labuhan Ratu Dua kene. Kowe ora kena ganggu gawe karo warga masyarakat, Bapak Kepala Desa Sangkrawate. Aku ora kena ganggu karo desa Labuhan Ratu Dua. Iya. Nek desa liyane sing rong tau wayangan kena. Oh kena. Desa kok ora gelem wayangan apa meneh nanggap nata Ndwarawati Paranana. Nek dalang liyane ora peduli dalang liyane, kudu dalang saka Ndwarawati. Iya, Kakang. Pokoke nek nganti tahun ngarep ganti dalang tak amuk tenan. Bathara Kala ngamuk ning kene. Ayo ora bali tibani senjata cakra lebur dadi aku pamit, Kakang.
Wah. Waduh. Berhas pati karo wedokan. Dewa-dewa sukata marang kang soreng prang ing awiyat mudane arum Yama Dipati ora wonten dawuh lun aku ngerti yen to kowe ndombani karo Kakang Semar Badranaya. Mboten lur, ora kena goroh. Bathara Guru aja mbok apusi. Kowe mangro tinggal marang parentahe Bathara Guru. Bathara Guru kurang apa marang kowe Yama Dipati? Kalungguhan kadewatan derajat kamulyan mewah bondo donya aja kok uwi jeneng sira bisa rabi kelawan Bathari Mumpuni yen ora saka palilah Bathara Guru tangeh Yama Dipati bisa nggarwa Bathari Mumpuni. Ayo kowe arep melayu menyang endi Yama Dipati? Aduh Pukulun, kula nyuwun samudra pangaksami Pukulun. Wekdal dinten menika kula mbadal dawuh paduka awit kula raos bilih napa ingkang paduka tindakaken menika singlar saking kautaman. Ingkang leres menika Kiai Semar Badranaya, ingkang luput menika Bathara Guru. Jeneng kita bakal mbadal dawuh Bathara Guru. Inggih nyuwun pangapunten Werhaspati Majuwa gawanen tawananmu. Mumpuni bojoku. Aduh Pukulun. Ayo Yama Dipati saiki pilihan. Kowe abot bojo apa abot wong tuwa? Yen kowe abot wong tuwa, bojomu Dewi Mumpuni bakal ndak sirna margalayu, tegese ndak pateni. Nanging yen kowe ngeman marang bojomu, kowe kudu mentala mateni wong tuamu dhewe. Aduh Pukulun. Oh, Pukulun. Aduh Pukulun, menapa kula dadi anak tega mateni marang wong tuwa kula dhewe? Kiai Semar Badranaya menika bapak kula ingkang ukir jiwa raga kula.
Napa kula mentala dhateng sedane Rama Yai Semar Badranaya Pukulun. Yen ngono kuwi negake marang garwa kita. Aduh napa mele bojo kula. Oh, Pukulun niku bojo kula sing kula tresnani Pukulun. Kula mboten saged nguningani pejahe dhateng bojo kula. Yen ngono pilihan antarane siji abot wong tuwa apa bojo. Pukulun Bathara Guru paduka nyata kejem kangge nglanggengaken panguwasa paduka negakaken numbalaken Yama Dipati minangka kekeset ganjel langgenging panguwasa paduka Yama Dipati sumurupa. Wong yen to nyekel panguwasa kuwi wenang nepak mbun-mbunane titah. Wenang gawe abang ijoning lelakon. Wenang nyekel pati uriping manungsa. Ayo dina iki Semar Badranaya bethoten nyawane. Jeneng kita minangka dewa kang njabut nyawa wis dadi pakaryan jeneng kita. Dosa napa kang bakal kula sandang? Rama Semar kula nyuwun pangapunten Rama Semar. Dinten menika kula wantun kalian Rama Semar. Rama Semar sampeyan kedah pejah Rama Semar.